jumeneng iki Mak. Iya, iki soalé sinden sing gawat kliwat. Iya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Mesune gampang le angleh angel. Iya. Ya surat dadi ngopo? Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mengajeng Sugeng Dalu tok. Karo? Kalih jenengan. Lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok Sugeng Dalu. Lah kula melu jenengan lho. Lah kan dipreksani pun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning ayo Sugeng Dalu karo Bu Bupati. Nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki. Mangke nek jenengan ora di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke iki? Aku ki tau nesu kapan to, Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngeyel kok. Nek ora ngeyel ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu Aja Sri Mulyani. Sugeng Dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng lenggah. Ibu Bupati ora ming Ibu. Ngono ora. Lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane Bu. Ora rada bolong nek Elisa iki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa wartanana pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah yang keringan kuwi apa ora di aku dereng mangan winten telu lho pas go kucing. Sapa? Kuwis go kucing telu ya ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dionekke bagor brand. Kan go kucing yo 5. Wong nang kono sing ngonekke aku. Ya, ki Mbak Tatin iki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih, napa? Wo, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi nyuwun liwung. Heeh. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro kon nyanyi sisan. Ya. Ayo lewat Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo yo. Oh penontonnya wis do ayo iki. Kowe tak njeloki lho kowe. Nek dekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket Pak. Ah, wong biasane yo nang Pak. Wah, ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sah. Jauh ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kon yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, mulane aku wedi to. Iya. Sugeng Dalu Pak Seno. Suarane gede jebulene, Mak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng Dalu Mbak Tatin, De Elisa. Jatuh hati ya. Maco ya. Maco jebulan. Aku ya iso. Tapi coba. Sugeng Dalu De Elisa. Rawangun nek kowe rawangun tetep ketok wedok ya. Matur Pak Seno nyuwun pangapunten boten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika Mimin boten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados boten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudanan. Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing mlampah Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin ten omah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isin ke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh iya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tok gelengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Men mbok cangkeme iki sing apik. Lah iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, mosok Pak Seno doyan. Member kok.
Malah member. Sugeng rawuh wonten Kitha Klaten bersinar nggih. Kita 1000 candi, kita 1000 umbul, kota 1000 dalan. Dan bentar lagi mau dibikin bunga itu loh, sejuta bunga. Sejuta bunga. Sama Ibu. Tapi bang kene neng kono. Bang kene. Ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya ora pri. Iki nek ngendika kaya ngono ki malah njur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu. Justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep kegowo nek. Arep kegowo. Arep aleman. Arep kegowo. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, wau pun di wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten lak ngaten. Seneng tenang. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek neng Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Ning Ngayuja disengkuyung Pak Sino lan kanca-kanca dalang Ngayuja. Nggih, sampeyan sakniki wis gleleng jakete we kulit. Iya. Kulit melinju. Ayo. Menika Bu Pras mboten sekalian. Kalau request Bu Pras ki yo regane jenengan pung. Aku lagi arep ngelokke Mimin e. Pinten apa? Jakete kulit melinju, melinjune dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bu Pras nggih. Men maju Mbak Yuku iki. Wong wau pun rasan, peh aku ki sing den tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ra dong kok. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat tembasan. Bagus iki. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu ning Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimen asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun, Bu. Nah. Waduh aku deg-degan to, Bu. Bales no, Bu, tangane bales no. Tua kasih fungsi e. Bu. Wah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompletan. Sa kowe nganu mundur apa? Oke, siap. Kowe leren ben sa. Loro wis. Lho kowe ngapa kok mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Oh. Elisa. Elisa. Heeh. Iya. Kleru. Ya. Ya. Penyantet nginggil mboten apa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas. Ngece. Ngarep mulai ke aku kerdil to. Iki ndek paguyuban ya ora. Menapa? PSSS iki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya. Hey!
kompak kok wong papat iki nak. Iya. Kowe iki lanang kok ya megol iki piye jare lanang. Terinfluence mereka berdua iki lho. Dadi serasa kaya aku ndek bokong. Bokongmu mbok peme ya, Lek. Kok ora garing 3 dina gereja. Bokong kok rego 70.000. Ning semanake Mbak Mimin Mbak Apri iki luar biasa kok no. Iya, ya pancen tenan kok. Mbah. Sesuk nek piye ning Yojo nek pas aku prayar tak sewake hotel. Ya. Hotel Mirah Putih pom bensin. Ayo. Mangga, ya. Sabda pandhita ratu Tresninamu mugi Gusti lelane tresnaku marang ngomongati Jengkol dawet Bu Prastiwi ketoke karo aku ingin tenan pritasine. Ket mau rono terus lho arae. Kono PHP tok Bu Prastiwi iki senengane nggodho. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tandhe Bu Prastiwi nekat gelem aku. Cah gelemane diganggu. Iya, mangga ya ditelaske mangga Mbak. Sabda pandhita wis Bu. Iya, matur suwun. Matur sembah nuwun, Mbak. Kajarian putra lamun kawekasan Eka wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Gong kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndadan nantang Ndoro Werkudara iki ngopo? Lah aku ra ambelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werkudara barang Ndoro Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndoro Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndoro Werkudara. Aku ya katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka.
Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mudhar watu. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka. Kuwi isone ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Lho. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Merga entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih ning Karangkadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mudar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung ning kene dadi bledok. Sidede blegebodobo. Si blegebodobo, sidede blegebodobo. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis dieklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku mungsuh Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendapan mula malih kok. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta ya. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Modar tenan iki. Kowe ngapae? Kowe ngapa? Lho. Mlayu nendi? Sono. Tiga. Ora ngono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut Kacantarjantasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot Kacantarjantasena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae.
Ana ngomongnya aku ya ora wani berkata seperti itu. Bahasa Indonesia rata berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha lepethuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha lepethuk, ha to. Guyon Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu namane Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong paling mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah kuwi mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bonto tani kon ngerincung sikile. Mudhar ora kuwi tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane ning ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Garkaca Kakang Antarja sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garkaca Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo delek. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ha iya. Terus carane ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan ki, Tru. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lare nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sungut iki.
Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Goblok ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kan maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kula loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung jukuk. Oh. Oh mbiyen ki njukuke wayang nganggo sasmita terus. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena gunggulmu mlocot. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggo ana Baladewa ngembara mati glandang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ra, Truk? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-empegan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Dekmu. Aku kok pangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kok kian ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Tatin ki pancen iso ngunggahke subscribe. Wah iya. Kaya anggere ngetok diketok nggon adegan Tatin kuwi karo DG channel mesti langsung subscribe-e tambah 1000. Ha, leleng. Dekna aku ora kek ya apa-apa. Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nehi apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksudnya roti iki lho ora seneng roti keju ta? Ora. Mendelik matane anggere. Ya ben de mata kok ngopo. Ayo tembang kangen dibawane dhewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi ngapa? Kena Mas musibah. Kenapa? Nek wong wedok ki rak nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari?
Ora ado garap sari. Ngerti ku garap sawah lah. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Ki lak mes omong Pak kula ampun ngadeg kula nembe anu oh ya niki ndak. Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Pas madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kowe ngopo ta ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Otu ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kuwi mesti ana tumindak. Tak tusuk Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom-dom. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung-telu brojo. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sih. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Heeh. Sae lho dia omongke karo sapa penonton ora muni apik. Sae. Sae. Ya, prayogi. Sik aku ngeling-eling lali. Lah, wong nyambut gawe kok bahane lali. Mesti bawane lho, Pak. Ya terserah, sak karepmu sing sak. Wis ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Maksudnya? Apa sih? Wah, sindeni saiki do kemayu-kemayu. Apa sih? Wis gawe wis. Sing anu wae nggih, tak tunggu ya. Ya tunggu nek apa-apa wong ora teko kok ditunggu. Aku lali, soalnya aku piye ya dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulai. Ya. Jamba beta Pak tunggu seliramu rawo mau sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Kene iki dikai krudung apa kae? Apa lho? Sing kae lho sing nggo melindungi rambut men ra terus kae apa jenenge? Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek kathoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngapa Tin? Lah napa? Kathok kok nggo kudung. Dudu kathok ya, Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Mulane nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Wong kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa nek masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Panjen yo ayu tenan. Latine nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane ya entuk, pasuryane ya entuk. Kowe mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen dong dadi sinden. Oh. Wah, kowe ndelok. Ora doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa?
Apa? Ngapain? Ya ora ana wong menungso kok marahi radoyan madang. Kuwi mbiyen mung tukang golek wedi ning Kali Praga. Oh to. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhek nyemplung ae nggawa apa kronjon nggon sirah kae. Saka pinggir telesep. Terus nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksudnya bingung ndak arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Bokonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku saka dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. Aku ora duwe pelampung lho. Kayak ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Aku tadi mbayangke kok. Ngene iki lho, iki kali to. Delung. Wis tekan sak dodo ngene iki. Heeh. Nek arep ngeruk wedi mlebu rak mesti ngilem. Ha iya. Iki jelem ngono kuwi. Pedhung. Iki dindelepke ngono gendikane pedhung. Iki dindelepke kadang-kadang mlumah. Pedhung. Seneng ta ndelok. Wah, aku nang dhuwur jembatan iki. Wah, asik kae. Nganti bojone muni bandoli watu ye. Oh. Aku entuk watu kok bandem ki sing delok. Enda, ora tekan watune abot kok. Wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Jangan jikok sing cilik ya ono. Lah lara. Aku kena tuk ngono maksudmu. Jajal ye tak bandem. Heh? Jajal ye tak bandem. Mbak iya. Ning tok bandeme kok. Ora arep endo aku. Tak paske ngono di lara. Dipaske ngendi? Ya kan wis lara. Padake kasti. Aku isa. Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku no marah ayo tenangane. Terus kae ayo. Nah ngomong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok meng Lah aku neruske sing mau lho mulane meneng. Oh iki meneng iki. Engko nek gajahe teko. Kok nek gajahe teko ya Tarsan e. Endi? Grutuk. Kang tak pilih Mas Mantri arep melu apa? Tungdang. Kok sapa-sapa tok salahke to? Lah aku ndak pilih tung. Dah, ngono e. Ayo sing jeneng kendang ki rak suarane meng tung dlang tak ngono. Nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong. ra ono. Kok nek wis ditungke dindelepke terus digong. Tung ndlep tot gong ndlep. Kendang kok delep-delep. Kempule, Tru. Oh iya. Ki, ra iku gupak. Apa jenenge trutuh debok ki. Tok antre temancep aku. Ngene, kene mumbul. Antel lho gong kowe. Iya. Akhirat yo ben kabul dongane Tatin.
Arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya wis. Oh. Hariza kae lagi melu usul lho kowe. Oh. Meneng kok. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gak ora ngomong kok kowe kon angel ra sama-sama. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gak. Ditinggal lunga. Wis mengo ditinggal lunga. Ya wis kono gek domong dhewe. Iya. Ya Rabbi. Ya. Siji, loro, telu. Kanca-kanca ki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Tak tutup. Ya, yo tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Yo. Ya. Rana papane. Tabung bengi iki semangat tenan. Apik jogetane. Iya. Hei. Rana papane? Ora ana, Bro. Mosok ayuke ora tak kei. Ya kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh ning pom. Rasah dokon nguyuh. Diampet tekan omah. Wis piye? Lara, Mas. Apa lara apa? Wis gak tengok, iki selak arep sebo. Urik dalangnya aku peng pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, mbok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Oh, ya gene ana lakon apa-apa ana kawan.
Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa? Mergi kanan Karang Kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Lah grentuk-entukan ratake kowe yakin. Ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petruk. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Injih. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul, ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula derekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho.
bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrah terus. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak ora tau dikeki. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Apunten. Kowe tak jarwani ya Petro, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Biasa. Kowe kok nang kono ta yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sediwa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipotok pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sediwa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sediwa niku bener. Mula Sediwa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sediwa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Njodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat, ngaten.
Iya Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok. Dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggonani pustaka jaman Jimat Lesata. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong kowe banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Ora takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jiro lupa teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Pak? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Ya ya ya. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik.
Malah. Ayo. Saiki kowe ngecaw apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Ora patek wani nek ngene. Kowe jire ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae ora kok. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Modugang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngaparta kula wujuti. Yo metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho wong kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok munduri ngopo kowe. Nek kaya aku wis sebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rawe-rawe lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek-geti metu njaba. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Kyai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Majati yen tinimbalan pustaka jamus Hyang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur nang Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong Ponto itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso kok tak njaba. Rajos. Jiri. Ora sakakan gelem tamukan ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku padha. Bagong, Nan. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. Santai. Sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap karo yo mangkat yo saiki yo ndas ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane. Kuntadewa barang kok tentang yo sing gedhe pangan. Khususon Ilarohi Ki Sena Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah.
Amin. Matur sembah nuwun. Ya.